Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan walih wonten ing piwulangan basa Jawa kaliyan Ibu Dwi Larasati. Dinten menika kita badhe ngrembak sesarengan bab geguritan. Hari ini kita akan membahas bersama materi terkait dengan geguritan. Para siswa tentu sampun nate sinau bab jinising karya sastra wonten ing pelajaran Basa Indonesia. Wonten ing pelajaran Basa Indonesia tentu kemawon kathah jinis karya sastra. Nah, wonten ing pelajaran Basa Jawi ugi wonten jenis-jenis karya sastra. Salah satunggalipun inggih menika geguritan. Ananda pasti sudah pernah belajar jenis-jenis karya sastra dalam pelajaran Bahasa Indonesia. Nah, dalam pelajaran bahasa Jawa kita juga akan belajar tentang jenis-jenis karya sastra. Salah satunya adalah geguritan. Geguritan inggih menika salah satunggaling karya sastra gagrag anyar. Geguritan dalam bahasa Indonesia juga sering disebut dengan puisi. Nah, ancasipun pasinaon saderengipun kita mlebet wonten ing materi, Ibu badhe ngandharaken rumiyin ancasipun pasinaon. Ingkang sepisan, para siswa saged mangertosi menapa ingkang kawastanan geguritan. Salajengipun, para siswa saged mangertosi kados pundi caranipun maos geguritan. Salajengipun, para siswa saged mangertosi kados pundi caranipun nyerat geguritan. Nah, tujuan dari pembelajaran ini yang pertama adalah Ananda dapat memahami apa itu geguritan, kemudian Ananda dapat mengetahui bagaimana cara membaca geguritan dengan baik, kemudian Ananda juga mengetahui bagaimana cara menulis geguritan dengan baik. Nah, lajeng kita mlebet wonten ing pangretosan geguritan. Nah, saderengipun geguritan menika mlebet ing gagrag anyar, rikala jaman rumiyin geguritan menika sami kalian tembang mocopat. Menika gadah paugeran-paugeran utawi aturan. Jadi sebelum masuk ke geguritan gagrag anyar, zaman dahulu geguritan juga hampir mirip aturannya dengan tembang mocopat. Yang pertama, geguritan gagrag lawas ciri-cirinya adalah cacahipun gatra boten ajeg atau jumlah barisnya tidak selalu sama. Lajeng cacah wontenipun gatra satunggalipun tetap sami. Nah, jumlah suku kata dalam satu baris itu dari baris satu ke baris lainnya biasanya dalam satu geguritan itu jumlahnya sama. Kemudian dongding biasanipun sami. Dongding nggih menika pungkasaning huruf vokal saben sak gatra. Jadi huruf vokal terakhir dalam satu baris. Kemudian ingkang angka sekawan ginakaken bebuka sun gegurit. Jadi dalam geguritan gagrag lawas setiap geguritan itu pasti dibuka dengan kalimat sun gegurit. Nah, lajeng bedanipun menapa kalian geguritan gagrag anyar menawi geguritan gagrag anyar menika ingkang sepisan dipun serat ngangge aksara Latin. Ingkang angka kalih menika boten ginakaken bebuka sun gegurit. Lajeng ingkang pungkasan seratanipun langkung bebas. Nah, wonten ing geguritan gagrag anyar menika para siswa bebas anggenipun damel geguritan. Boten wonten paugeran guru gatra, guru wilangan, guru lagu lan boten ginakaken bebuka sun gegurit. Jadi dalam geguritan gagrag anyar ini Ananda lebih bebas untuk menuliskan apa saja yang ingin Ananda tuliskan dalam geguritan tersebut. Lajeng unsur-unsur geguritan. Geguritan ingkang sae prayoginipun ngemot unsur-unsur ingkang sepisan kaendahan geguritan. Inggih menika pamilihing tembung kang trep lan ginakaken purwakanthi ingkang saged mimbuhi kaendahanipun. Ingkang angka kalih menika ngandhut piwulang, ingkang angka 3 nuwuhaken raos tresna, saha ingkang pungkasan menika wetah. Nah, geguritan yang bagus itu lebih baik mengandung unsur-unsur yang pertama
keindahan geguritan. Nah, keindahan geguritan ini dapat dilihat dari pemilihan kata yang sesuai dengan Purwakanti yang bisa menambah keindahan dalam geguritan. Yang kedua, yaitu mengandung piwulang atau amanat. Kemudian yang ketiga, nuwuhaken raos tresno atau menimbulkan rasa cinta. Nah, ingkang pungkasan inggih menika wetah. Wetah menika setunggal tembung kalian tembung sanesipun menika nyawiji. Jadi satu kata dan kata lainnya itu menjadi satu dan saling berkaitan. Lajeng hal-hal yang harus diperhatikan saat Ananda akan membacakan geguritan. Nah, ingkang kedah dipun gatosaken nalika para siswa badhe maos geguritan. Ingkang sepisan menika wicara. Wicara inggih menika pocapan kedah cetha, boten groyok, blero utawi mangu-mangu. Nah, hal-hal yang harus diperhatikan ketika Ananda mau membaca geguritan yang pertama yaitu wicara atau cara berbicara. Pelafalannya itu harus jelas, kemudian tidak grogi dan tidak ragu-ragu. Kemudian ingkang angka kalih menika wirama. Iramaning tiyang maos geguritan saged minangka pandudutipun tiyang ingkang mirengaken. Nah, irama ini harus diperhatikan karena irama ini bisa menunjukkan isi dari geguritan. Nah, ketika geguritan itu mengandung tema pahlawan, kemudian semangat, nah itu membacakannya juga harus dengan rasa semangat. Nah, lajeng ingkang angka 3 menika wirasa, kedah trep kalian isinipun geguritan, umpaminipun nesu, susah, getun, wibawa, seneng lan sapanunggalanipun. Nah, wirasa menika wirasa juga sama dengan penghayatan. Jadi ketika puisi ini sedih juga membawakannya dengan rasa yang sedih, kemudian ketika senang juga membawakannya dengan rasa yang senang. Nah, ingkang pungkasan menika wiraga. Wiraga inggih menika ebaing badan lan pasuryan kedah dipun gatosaken. Nah, wiraga itu juga berhubungan dengan busana. Jadi ketika hendak membacakan geguritan, Ananda juga harus memperhatikan penampilan. Nah, kemudian monggo sami-sami kita simak kados pundi tulodo cara maos geguritan. Nggih, para siswa monggo sareng-sareng kita semak tulodo maos geguritan ingkang gatosaken teknik 4W. Suwasti Ratri Eni Lestari. Jare lemah utah getih iki swarga. Teklek kayu lan watu bisa dadi tetuwuhan. Tuprak amerta samirana sumilir ing pinggir sesawangan maneka rupa ngeglo rumesep ati gawe ademi pikir gawe tentremi nolo. Jare Dewi Sri tansah ngayomi sandang pangan papan saben jalma keduman.
mangsa rendeng lan ketika meladang ketabikan lemah bengkak wet-wetan sebelah pengawal luber bleber tekan ngemper buat ngebaki pelataran papan kegojekan ora kumanan kalodangan sopo sing ngarep gandani yen kabeh jan moburan toto tanduwe rasa tanggap ing sasmita leno Nah, menika kala wau tuladhanipun cara maos geguritan ingkang ngatosaken 4W, wicara, wirama, wiraga lan wirasa. Nah, salajengipun kita mlebet wonten ing materi caranipun damel geguritan. Nah, selanjutnya kita masuk ke materi cara membuat geguritan. Ingkang sepisan nemtokaken underaning perkawis. Yang pertama, menentukan pokok pikiran atau masalah apa yang akan Ananda angkat dalam geguritan. Lajeng, milih judul utawi irah-irahan ingkang saged nuwuhaken kawigatosan. Memilih judul yang dapat menarik perhatian bagi para pembaca maupun para pendengar. Nah, lajeng milih tembung ingkang sae. Memilih kata-kata yang sesuai dan bagus. Lajeng antawisipun judul lan tema menika wonten sambetanipun. Jadi antara judul dan tema itu harus saling berkaitan. Kemudian saged migunakaken purwakanthi lan saged migunakaken gaya bahasa. Nah, salajengipun lampahan supados saged nyerat geguritan kanthi sae. Apa saja yang harus dilakukan agar Ananda dapat menulis geguritan dengan baik? Yang pertama, gladi tanggap sasmito atau selalu melatih kepekaan. Nah, Ananda harus senantiasa melatih kepekaan terhadap lingkungan sekitar, masalah-masalah apa yang ada di lingkungan sekitar, kemudian silahkan bisa diangkat menjadi tema geguritan. Lajeng ngedalaken tembung ingkang sepisanan minangka tembung ingkang saged nuntun tembung-tembung ingkang salajengipun. Nah, silahkan memilih kata yang bisa dijadikan atau bisa menuntun kata-kata yang selanjutnya itu bisa saling berhubungan. Ngeten. Ingkang salajengipun menika ngolah saha milih tembung. Dados ngolah lan milih tembung ingkang trep kalian tema. Jadi silakan untuk mengolah dan memilih kata yang paling sesuai dengan tema yang akan Ananda tulis dalam geguritan. Nah, salajengipun kita badhe sinau bab purwakanthi. Purwakanthi ing geguritan menika kaperang dados 3. Jadi purwakanthi dalam geguritan ini dibagi menjadi 3. Ingkang sepisan menika purwakanthi guru swara, tetembungan ingkang sami swantenipun. Jadi tetembungan purwakanthi guru swara ini adalah tetembungan yang cara pengucapannya hampir sama. Contohnya ini ada gemi setiti ngati-ati. Kemudian wonten prenjak sepasang pencokan pang. Nah, ingkang salajengipun menika purwakanthi guru sastra. Tetembungan ingkang sami aksaranipun. Jadi ini lebih ke huruf konsonan di awal setiap kata. Nah, di sini contohnya sedya suka, semu sengsem, sekar serojo. Nah, ini di setiap kata dalam kalimat ini diawali dengan konsonan S. Nah, ingkang salajengipun menika purwakanthi lumaksita utawi guru basa. Wontenipun tetembungan ingkang dipun ambali malih wonten ing perangan salajengipun.
Nah, purwakanti lumaksita ini adalah adanya kata-kata yang diulang kembali di bagian yang berikutnya. Contohnya, wujuding katresnan suci, suci ning ati nglilake jiwa. Nah, di sini kata suci diulang kembali di gotro kedua atau diulang kembali di baris kedua. Nah, salajengipun kita mlebet wonten ing tataran apresiasi geguritan. Menika wonten sekawan ingkang sepisanan saderma maos, ingkang angka kalih seneng utawi remen maos, ingkang nomor 3 menika analitif utawi caos kritik, ingkang pungkasan menika produktif utawi ajeg ndamel seratan. Nah, tataran apresiasi geguritan ini ada 4. Yang pertama hanya sekedar membaca, kemudian yang kedua senang membaca, yang ketiga analitif, senang membaca, kemudian juga bisa mengkritik geguritan tersebut, dan yang terakhir yaitu produktif. Tadi tidak hanya mengkritik tapi juga sering membuat tulisan atau geguritan. Nah, salajengipun kita mlebet wonten ing gladen kawruh utawi latihan pengetahuan. Silahkan nanti Ananda untuk mendengarkan kembali contoh geguritan yang tadi Ibu sampaikan, kemudian silahkan ditranskripsi, ditulis kembali, dan silahkan dicari amanat yang ada dalam geguritan tersebut. Kangge gladen kawruh, monggo para siswa sami mirengaken tulodo geguritan ingkang kala wau Ibu andharaken. Banjur monggo geguritan menika dipun transkripsi, lajeng ingkang pungkasan monggo dipun padosi piwulangipun. Nah, salajengipun menika wonten gladen kaprigelan atau latihan keterampilan. Nah, monggo mangke para siswa ndamel satunggaling geguritan kanthi ngatosaken materi ingkang sampun dipun andharaken. Salajengipun kawaosaken geguritan menika kanthi ngatosaken 4W. Jadi nanti silahkan Ananda untuk membuat geguritan dengan memperhatikan materi yang tadi sudah Ibu sampaikan. Kemudian silahkan dibaca menggunakan teknik 4W. Nah, menika ingkang saged Ibu andharaken wonten ing piwulangan menika. Matur nuwun awit kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.